guys. Urip iku aja koyo rambak bener, guys. Ngerti rambak? Nggarai seret tenggorokan. Yes kadang jadi tapi uang ya kadang ya gitu. Katone enak tapi nyereti nih koncone. Aja sampai mentung kok mburi ning kanca lho. Kapan riko sing seneng ambek kanca langsung ngomong langsung. Kapan riko sing seneng iku mending langsung ngomong lho. Sing usah rasa-rasane mburi. Sak koncoan iku aja sampai arane tukar lho. Mergo paran lho. Mergo paran lho. Aran wong urip iku harus memiliki jiwa sosial gitu loh. Nah, jadi jiwa sosial itu ya iku mau apik-apik kanca lho. Aja pati seneng ngomongane mburi. Ngomong langsung lho. Kan karuwian lho katon pentungian wis lho ya diku lho. Daripada ning mburi rasane ujung-ujungnya kok jadi tukar, salah kono kene, salah kono. Mending langsung ngomong langsung kapan seneng. Sambut masa depan, tak berpegang tangan.